Iya. Ini tuh. Lah, buktinya sampean milih wong liya lho, Mas. Buktinya sampean wis nentokke tanggalan lho, Mas. Sabar. Apa? Apa? Nek ra sampean ki ngeliyo, Mas. Milih liyane. Awas, Bu, Mas, Mas. Dik. Waduh. Dik. Terus iki tanggalane piye nasibe? Mas, koyo ngono nyemburiku. Iso-isone Mas Nanda nyemburiku koyo ngono. Mas, koyo ngono kelakuanmu. Ngopo telepon? Halo. Apa meneh, Mas? Aku iso jelasno. Wes renek. Renek sing perlu dijelaske, Mas. Kabeh wis cetha, wis ketok moto. Iki, ayo bareng-bareng kono. Wes aku tak rono dhewe jelaske. Genahne. Kowe nang omah wae. Aku rung pengen ketemu kowe, Mas. Ada koyo Soeng wengi Datan ayu luput ing lara luput bilahi kabeh Astagfirullahaladzim. setan datang Astagfirullahaladzim. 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 Mbak, sakjane iki genake tanggalan sing kepiye, Mbak? Apa sampeyan ki wis diuthuk-uthuk Mas Nanda, Mbak? Yen pancen dheweke ora gelem tanggung jawab, aku siap. Siap mbok genake iki kabeh. Entolku ki ora kurang gedhe ngono, Mbak. Nek mung trimo nggo mancal Mas Nanda iki. Rene lumbur sik sabar. Rene tak andani lumbure. Kok iso sabar kepiye lho, Mbak? Bare lumbur sik. Aku ki to. Aku ki entuk job. Iki kawit kok tukang kajang, tukang son, nganti tukang kadang iki lho, Mbak, dibatalke. Lah aku ki rene iki arep genahne karo Nanda. Sesuk kuwi jobe diteruske apa dibatalke? Pak. Aja dibatalke. Kok nek apa-apa? Aku sing ndadahi. Lah kok nek apa-apa piye, Mbak? Lah kowe penak Mbak karimuni. Lah carane lho kari sesuk. Alah, mau sesuk wae kok engko sore. Siap tak tandangi. Sing dibatalke apa Tukang kajang. Tukang kajang. Wah, tukang kajang maju. Wah siap. Oh, siap. Apa nih? Tukang son. Tukang som. Son. Siap. Oh, siap. Siap. Apa meneh sing dibatalke? Tukang syuting. Tukang syuting. Tukang syuting. Wah siap. Siap. Apa meneh sing dibatalke? Tukang adang. Tukang adang. Ya. Oh, aku iki lho. Preti, tukang adang Desa Tarub. Siap. Ini siap kabeh iki dadine. Siap. Siap. Ya wis. Dal. Dal. Gal. Apa sih? Ana apa? Ana apa to, Jan? Jane kowe iki karo Mas Nanda iki ana apa to, Mbak? Wes entuk job. Tenan, Pak. Heeh. Nggih. Alhamdulillah. Tenan, Pak ya. Iya. Iso nyambung urip, Bu. Alhamdulillah, Pak.
Yen pancen bapak pun nangsal kerjaan, kula melu bunga. Ya alhamdulillah Bune. Kabeh kuwi pancen ya kudu disyukuri. Alhamdulillah. Ya Allah, Pak. Apunten Pak Bu, linggah dek wana apa medal mriki nggih? Mbak Nur, Nggih. wonten napa Mbak madasi Mas Lingga, Mbak? Iya jumlah jak TPA. Loh, lah apa masjid wis buka, Mbak? Dereng nate tutup. Pak, niki pripun to? Masjid buka niku nggih alhamdulillah. Kok malah pitakonan ngoten niku? Loh, Bune. Protokol kesehatan kuwi wis jelas untuk tidak melakukan kegiatan di tempat ibadah. Pak, ora bersyukur pun diparingi dalan niku nggih alhamdulillah. Bapak niki pripun to? Kok mboten dukung masjid buka? Pun Mbak Nur, mang lanjutke kula dukung Mbak perjuangane jenengan, Mbak. Loh, Bune. Lah kok malah dukung kegiatan sing gak kudu didukung kok? Kapan kula mboten dukung Bapak Narop? Bapak Narop cedhake wong wedok-wedok ayu niku kula nggih mboten protes. Lah ya kuwi beda urusane, Bu. Aja madak-madake karo urusan sing ra gathuk ngono kuwi. Oh, dadose urusan ngonten niku kula kudu ndukung 100% ngonten nggih. Ya ora ngono kuwi, Bu. Saya semawon. Cedhake wong wedok-wedok ayu niku saya mawon Lah kan ngono kuwi kan yo kegiatan aku kerja ning kono. Lah Bapak nggih mboten mikir perasaan kula nek ngonten niku. Kula nggih ndukung lho karire Bapak jane ngonten niku. Lah nek ra ngono iki aku entuk kok mangan kok ngendi ta? Nggih Bapak nggih ampun ngonten niku nggih njaga perasaan Ibu ngoten lho. Bapak iki pripun to nggih? Wes, Bu. Tuh bojo yo ngono kok ngerti perasaan Ibu. Ibu oleh tanggapan, Le. Ibu, untuk tanggapan aja lali sanggule. Lah wong tanggapan wae durung kok wis njaluk sangu. DPDC, Bu. DP kaya opo ae to, Le. Iku gas Mas aku wong. Dari sisi Dari siji ndi apa? Pancasila. Pancasila Sing nomor 5. sing nomor 5. Lah kowe mudeng ora? Pancasila sing nomor 5 kuwi keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Lawe satu turun, Bu. Oh ya ampun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mbak Nur. Walah, garapane akeh to, Mas? Nggih. Wonten apa, Mbak? Mboten enten napa-napa, namung lewat. Niki ajeng tangklep. Kipas angin masjidnya napa pun dados nggih? Lho. Lah napa masjid pun bikak, Mbak? Dereng nate tutup, Mas. Oh, nggih. Anu, mengke sonten nggih, Mbak nggih. Niki kantun masang fuse tok niki. Alah, nggih pun kula tak riyen. Oh, nggih, Mbak. Aduh. Mau diar iki. DDP ki pasangin masjid digolek kok. Kamu kok urusan karo kae angel. Tang duit iso-iso mbayar cagak. Maling aku. Mami. Si itu tanggapan ora batal meh. Lawang karo cendelo amor dadi siji kaya kene. Apa neh? Dit masjid sing mbok jileh kae ndi, Lek? Tak ukulane nglithahi, Lek. Umpama sesuk ngono kepiye? Waduh. Lah aku ditake Mbak Nur TPA dikon dadane iki pas kuwi, Lek. Lah iya. Umpama sesuk ngono piye?
Nah, sesuk awan awake dhewe bar narup. Angko nek bar entuk tanggapan konggone nyik kuwi tak ijoli. Saya kudune dibalekke. Ae sapa, Lek? Wah. Wong tuwa edan. Ngoprak ora kenal wayah. Lah iki kan zamane ora nek tanggapan. Nonton. Bendina sisik-sisik sunduk sate karo latihan oprak. Nah, berarti nek cara saklar kae wong wis konslet, Lek. Ya kuwi. Woi, Mbah. Zaman tanggapan sepi jek latihan toprak. Mbok leren tengok-tengok. Sing kudune dijaga. Kayak gawang wae dadak dijaga. Wedi nek kegulan, Lek. Bulan, kowe sing nendang. Yo, aku kiper e. Sik, loro telu. Foto bulan. Kamu tuh. Mas, kowe mengko kabeh bakale ngerti pola wali ing wektu. A'udzu billahi minasy syaithanir